Shalom para pamirsa ingkang kinasih. Kula Danasutara saking GKJ Gathak kepareng badhe maosaken renungan harian Sabdo Winedar dinten Selasa 13 Juni 2026 kanthi jejer purun mratobat ingkang kapendhet saking setunggal para raja selikur ayat 17. Bareng Sang Prabu Akab midhanget pangandika iku banjur nyuwek-nyuwek pengageme lan ngagem bagor sarta siam, malah anggone sare uga ngagem bagor tuwin menawa lumampah alon-alonan. Sanadyan Prabu Akab keblithuk dening Isebel semahipun nyerobot kebon angguripun Nabot, nanging pungkasanipun purun mratobat. Prabu Akab ngakeni dosanipun ing ngarsanipun Gusti kanthi pralambang nyuwek-nyuwek pangagemipun. Lajeng ngagem busana bagor tuwin siam. Mratandani gesangipun wonten kotoranipun ingkang boten damel renaning Gusti mila lajeng ngasoraken gesangipun lan mratobat. Mratobat minangka tumindak sae ing gesanging manungsa. Manungsa ingkang swayunipun sesarengan kalian si dosa gesang ing prakawis ala lajeng balik kanan nilar si dosa lan tumindak-tumindak alanipun. Lajeng nyelak kalian Gusti, ngadhep dumateng Gusti menapa dene setya dhateng pangandikanipun Gusti. Tiyang ingkang mratobat boten cathuk lawung malih kalian si dosa. Awit samangke sampun dados pendherekipun Gusti. Boten dados abdinipun si iblis malih, tumindak mratobat dados tumindakipun sedaya manungsa ing ngarsanipun Gusti. Boten wonten benten-bentenipun inggih tiyang sugih mlarat, tiyang kutha desa, para pejabat masyarakat limrah, menapa dene warga dewasa lan putra. Rikala manungsa dumawah tumindak dosa, sageta enget ing dosanipun, lajeng enggal nilar dosa wau lan mratobat gesang ing bebeneripun Gusti. Manungsa ampun ngantos gumunggung ing kasaenanipun. Menapa dene rumaos sampun sae tanpa kalepatan dosa. Tiyang ingkang mekaten menika dados tiyang munafik ingkang gesang ing apus-apus. Bebasan bathang ingkang mambet nanging dipun bungkus kain ingkang sae lan dipun semprot parfum. Mila gandanipun semerbak wangi sanadyan aslinipun boten mekaten. Tiyang ingkang ala lan tumindak dosa sageta purun ngakeni dosanipun ing ngarsanipun Gusti. Purun mratobat wangsul ing margi bebeneripun Gusti. Ampun ngantos dados tiyang munafik. Mratobat menika minangka tumindak kinurmatan ing ngarsanipun Gusti. Sageta katindakaken kanthi gumolonging manah. Gusti berkahi. Amin.